Mas. Dalam, Dek. Kira-kira kowe kuat ra LDR? Ya kudu kuat. Wong sak tenane Tresno iku lho, mung kanggo kowe seorang, Dek. Halah-halah tenane. Tenang. Taurus musik. Horor. Yen kelingan naliko pacaran, kowe sing tak sayang nanging ono ato paran. Seminggu sepisan kroso sewindu pisahan, aku ora petah nahan rindu rasane koyo wong edan. Aku ngerti rasa kangen atimu, wong yen lagi demen saya suwi kenal. Ngempet kangen ra karuan.
Musik Indonesia.